nimang sok mono mangadili nuwe ana sasmintan ingsun jagat jembare ora jamak. Rama sasampunipun rawuh wonten ing pedusunan Pringapus, Rama Semar kepareng kula ngaturaken pasugatan permainan anu nama Prembage Panakrami konjuk sanda pepodo paduka Rama Semar. Blegege kugek sak dulita mel mel. Iya Bagong, slamet tek aku niring sambikala. Kowe sak keluarga rak padha Basuki to. Tansah pinaingan ing kawidadan nadyan gesang sarwa kekirangan. Ingkang wigati pinaringan sehat, Pak. Iya syukur syukur. Mantu sampeyan yo sehat. Iya iya. Putuku, putuku. Anakmu. Pengestunipun mlebet polsek, Pak. Sesuk meneh ki aja nganti mirang-mirangke wong tuwa. Namung masalah sepele, Pak. Oh iya. Mangke kalih so tigang dinten sampun medal. Ya wis ora dadi ngopo. Sesone dituturi ndak melu ngorek-orek raine. Bapak Semar utawa mbahne. Nggih, Pak. Kangge pengajaran. Iya, iya. Dipun sekecangen anggenipun lenggah, Pak. Wis ora kurang prayoga, Bagong. Kang Mas. Kang Mas Nolo Gareng wilujeng rawuhipun, Kang Mas. Waduh. Sajake kaya lagi iki aku dundang Bagong kok nganggo kamas. Pangestune adik wilujeng ring sambikala, Dik. Aku ngaturke salam taklimku katur. Salam kembali ya, Mas. Dipun sekecangen anggenipun lenggah. Kamas Nolo Gareng wis ora kurang prayoga, wis kepenak. Kamas Petro kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjung nggih, Kamas Petro. Yo. Adikku di, adikku. Dik Bagong slamet tek aku, Dik. Ora nemen suwi apa. Aku ngaturke pudya astuti. Kunjung ngersani adik Bagong. Kula punding ndas Cundoko, Cundoko Panglingga Murda amwana kabagyane gesang kula, Mas. Iya, iya. Bagong, dalem, Bapak. Eneng apa? Kowe iki wong mbok yo nganggo ragat sithik nglumpukke masyarakat kok sing mbok sebar undangan sawalan. Ha iki ra ora cocok karo sasine to. Ngemute bile kekirangan Dono Probeya, Pak. Mila tiran undangan sawalan taun kepengker kula angge supados nglempakaken para masyarakat. Kula tulisi wonten meniku pancen kula tambahi acara makan-makan. Supados Bapak kersa rawuh, Gareng nggih rawuh, Kang Mas kula Petruk nggih rawuh. Neng apa kok sajak wigati? Bapak, piye? Pancen kepara saestu bilih estunipun anggen kula nglempakaken Bapak saha Kang Mas Gareng kali Kang Mas Petruk menika badhe kula ajak pirembagan. Menika bab ingkang wigati. Bab ingkang penting tumrapipun kula lan masyarakat Pringapus, Pak. Lah kok ora kaya sak gegedhagan iki. Bagong kok ngrembug bab penting. Bagong niku amun dianggep wong sing seneng sakepenake dhewe. Wong sing seneng ndugal kewarisan, wong sing ora iso diatur. Ampun, Pak. Ana tetembungan saolo-olone wong ki sing eneng apike. Saapik-apike wong kesasaban tumindak ala. Menika mesti sing jeneng Tita menika kedunungan ila lali salah apes lan mati. Bener, bener. Mula ampun disawang blegere Bagong. Bagong ku gawane ngono, Bagong ku senengane ngene, nek omong ora ana nyatane. Ananging Bapak besok piyambak. Sudah berapa periode kula dados
pladesa wonten ing mriki ngabus. Malah pilihan ingkang wingi kula mboten wonten mungsuhe. Niku ateges kula niku pancen ditresnani dening masyarakat. Sapa? Masyarakat. Masyarakat, masyarakat pring ngabus. Ah. Kanthi mekaten menika kula gadah ide, Pak. Ide. Ide utawi kula gadah pemanggih utawi kula gadah penemu utawa disebut cita-cita. Cita-citaku. Ngoten niku. Bagong nek kon serius jane ora iso. Lagu. Bagong kok serius. Haring piye meneh wong ya pamundutan panitia. Bagong kon serius kon bangun desa. Arep dibangune apa coba? Omongane weting blesur kaya ngono kok. Ampun ngempuke watu ngatoske banyu. Ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kiriro. Ya, coba. Nek kowe duwe niat, niatmu apa? Karepmu kepiye? Mekaten, Pak. Minangka dados kami tuwaning desa Pringapus mriki. Kula wis diakoni dening masyarakat menawa dadi pengarep-pengarep niku kudu iso ngayomi lan kudu iso ngomong. Kula sadar, Pak. Sadar sebetulnya. Menawi pangkat minangka dadi kami tuwaning desa Pringapus menika mboten kok teges kula menika kedurungan derajat pangkat sing inggil. Mboten. Ning kula menika malah dadi pelayan masyarakat. Harus menjadi pelayan masyarakat. Kula dadi pengareping desa Pringapus mriki kudu iso ngomong, kudu iso mangku, kudu iso nuruti karepe masyarakat, kudu iso mujudake desa Pringapus, desa sing ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, sayuk rukun, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Cukup tepuk tangan. Oh iya iya iya. Leleng aku saiki. Ini udah menang wae ngapa? Heh, panjen yo bener. Menika apa ta, Pak? Ape, ape. Ah. Kejaba saka itu. Wes. Oh. Pengareping desa kok kejaba saka itu iki piye? Kejaba saka iki. Mula gegayuhan kula niku ajeng kula wujudake, Pak. Lumantar kula ajeng bangun desa, Pak. Anjra ingkang poskin. Ben dalange wae kowe rasa melu suluk, kowe iki nek suluk elek. Ayo monggo, Pak Sena. Iya. Anjra ingkang puspita. Kasiring samirana mrih. Kadung diteruske karo Bagong. Menika, Pak, gegayuhan kula. Apik to, Le, apik. Mergo penemumu minangka dadi kami tuwaning para warga sak Pringapus kuwi pancen tak anggap bener. Kowe tau tate sinau to. Sing jeneng tembung Sang Prabu arepa wujude ratu kuwi tegese pelayan utawa batur. Dadi arepa pangkate dhuwur, ora lurah, ora camat, ora bupati, ora nalindra, ora patih. Nek wis dadi wong sing nomor siji,
kuwi kewajibane ngayomi lan mangku para warga masyarakat utawa kawula. Apa pepinginaning para kawula diwujuti saenggo kawula percaya karo pangarepe merga sing jeneng negara iki nek tak jembarke lerembugan. Mekanten, Pak. Negara disebut Santosa kuwi yen Ratu Nayaka lan kawulane manunggal. Ratune apik, nayakane becik, kawulane mesti tentrem. Ning cento salah siji mengeng saka tumindak sing ora prayoga. Tegese mengeng tumindak sing ala, mesti bakale ora apik contone. Upama kowe dadi pangareping kawula, kowe dadi pangarep sing apik. Ning punggawamu ora becik, tegese wong sing bantu karo kowe kuwi tumindake ora apik wekasan apa sing mbok karepake dienggokake dening punggawamu gawe kesengsaraning para kawula. Kawula ngertine sing tumindak ora apik kowe, mongko jane kuwi nayaka lan punggawamu. Semono uga arep punggawane wis apik ning nek sing arep dhewe ora apik kuwi dadine ora becik. Mula telu-telune kudu manunggal, tetunggalan. Yen pengarepe apik, punggawane becik, kawulane mesti tentrem. Kuwi. Mula sing ati-ati yen kowe dadi pangareping para kawula nggonmu milih marang wong-wong sing mbok percaya. Kudu wong sing jujur tenan, kudu wong sing iso nyangkul kewajiban tenan. Kudu wong sing iso mastuti marang dawuhing wong sing nomor siji mau mergo nek ora ngono ndak ora apik kedadeane. Semono uga arepa punggawane apik, nayakane utawa kawulane becik, ning nek sing arep sing nomor siji ora apik, ora becik, anggunggung karepe dhewe, meng golek blenduke wetenge dhewe, kuwi ya ora apik wekasan uripe ngidak-idak marang kawulane. Matur sembah nuwun Pak, wejanganipun Bapak mugi-mugi saged dados cecolok obaring lampah kula Pak. Ya, ya panjen bener. Nah, saterusipun kula mbangun para utawi mbangun desa Pringapus menika mboten kok perkara kula menika kepengin sanget mbangun wewangunan. Upaminipun kula mbangun wewangunan sing kasat mripat kaya to dalan-dalan lan menapa ing dipun betaken para kawula menika mboten Pak. Namung kula nyonto jaman Bapak gadahi lelampahan bangun kayangan menika. Tegese piye? Kula kepengin bangun penggali utawa morale para kawula. Kula kepengin bangun atine para kawula supaya tresna karo desane, supaya sayuk rukun manunggal tetunggalan kalian tangga teparo mito kawruh sanak sedulur. Mergo napa-napa niku nek manunggal, napa-napa niku nek rukun, sing abot dadi enteng, sing angel mesti dadi gampang nek linggarap bareng-bareng. Wah lah aku kok dadi kepengin ngerangkul kowe. Ora kaya bengi iki kok pikiranmu kok mletik Bagong. Giri lusi Pak. Jalmotan kena kene lho. Arepa kula niku rupane kaya ngeten, arepa kula niku disebut wong ugal-ugalan, wong sak karepe dhewe, ning nun sewu. Kula tetep berpijak kepada kebenaran, Pak. Mula ora aneh nek kula ditresnani dening para kawula sak Pringapus mriki. Ha iya, iya. Sapa sing salah? Kula salahke. Sapa sing bener? Kula benerke. Menyaring permasalahan jangan hanya satu pihak, tapi dua pihak. Ditakoni piye perkarane? Nek kabeh wis padha ngaturake apa sing dadi perkarane? Digelar, digulung, digoleki bener lan lupute. Kaya ngoten niku macara kula. Tur kula ya nggunakake tetembungan dana wesi asat, Pak. Tegese apa? Tegese wis kasatan dana. Wah, dana wis siasat kok kasatan dana iki. Piye to, Truk, kae, Truk? Dana wis siasat iki padha karo sama beda dana denda, ngono kae nek cara ratu. Sama beda dana denda. Heeh.
sama sama beda beda dana dana denda. Waduh, kowe mesti telat le nyaur kowe to. Ketemu kena denda kowe. Ora kowe. Wah, bahaya kowe. Sama beda dana denda iki lire ora mbau kapine. Lho, arpa sanak kadang sedulur kula warga nek salah ya dihukum sak murwat. Ning arpa wong liyan kebrayan nek pancen kuwi labuh tumraping desa kuwi wajib diwenehi apa jenenge kuwi anugerah utawa pakurmatan utawa diwenehi hadiah karo sing kawogan. Nah, menika Pak, artine pun dana mesti asat menika ngaten menika. Ora ngomongake sedulur, sanak kadang kula warga bojo. Wingi bojo kula bar kula pasung telung dina, Pak. Sebabe padu kali tangga kula. Sarang kula saring asping anu perkano permasalahane ternyata sing salah bojo kula. Kula pasung nang pawon telung dina. Saiki pun bebas tanpa bersyarat. Eh iya iya ngono kuwi apik ngono bener. Dadi kula ora mbeda-bedake tenan. Kaya anak kula niki pancen kurang ajar tenan kelakuane. Nek mboten kula hukum, mboten kula pasrahke sing berwajib ndak tuman. Monggo anak kula sing laporke kula dhewe, Pak. Kowe bagus kaya ngono kuwi. Kuwi apik tegese kowe ora mbedak-bedake kula warga. Dumeh kula wargamu anak bojomu luput tok tutup-tutupi nek waliya luput sithik. Mbok ketok-ketokke kowe le dadi pengarep. Ora sah utawa ora bisa ditresnani dening para kawula. Tenan, Pak. Oh, lah janjane masalahe apa? Mendem, Pak. Weh. Pun kula elekke, ah ora ngombe kaya ngono kowe. Kowe pisan kas ketok muleh. Nganti mambu alkohol titenono. Heh. Ah kok muleh, le muni meng nyaut tampar katutan sapi. Aku kira ngopo-ngopo, Pak. Aku menggawa tampar kemlereh ning dalan. Aku mburine ning sapine. Goleki sing duwe, kula laporke. Ah, kuwi nek wong sing wis klebon kaya ngono kuwi eleke ning kaya ngono. Eleke ning kono kuwi. Mula ngati-ati. Mula ndek mlebu desa kula niku wis kula kei tandha. Senodrak. Waduh. Apa kuwi gong tegese? Mbok, aku ya manut wong-wong kuwi. Pokoke desa pring apus anti narkoba. Menom-noman ku ya do apik-apik terus. Ha iya. Mergo nek wis nganti klebon kaya ngono kuwi wah ngeri. Kuwi padha karo bunuh diri secara pelan-pelan. Sudah tidak ada obatnya. Weh, iya. Mula tak teliti tenan. Pendak-pendak ana bocah nom sing saka Jabal Nangkah mlebu ning desa pring apus kene tak teliti. Manggon kene entuk. Ning setiap saat tak cek. Bocah kuwi nggawa memala apa ora? Mergo mengko nek nganti nggawa memala nulari karo canom-nom desaku kene kacau balo. Tonggak kuwi jejeg adeke desa kuwi ana ning pundake para nom-noman. Nek nom-nomane do salah dalan kaya ngono kuwi medeni to. Ha iya, bener kok. Ngono ya, bener. Heeh, aku seneng kuwi kok. Ha iya wah apik kuwi kok. Ngono kudu tegas. 12 jam sekali tak cek. Weh. Kos-kosan, kos-kosan kuwi. Mergo saiki nyemelangi sekolah kuwi ado-ado kon kos malah meteng. Ha iya. Bapakne sing nang kono ora ngrekoso to. Mula kos kuwi ora entuk campur. Weh, ya syukur. Kuwi sik omahmu sing iring kidul ya tok koske kon. Heeh. Ae campur ora? Campur. Ha wong ngene wong liya ora entuk campur kok. Asal memberikan bukti surat nikah. Iya, iya. Wis sing saiki mbangun mau ya mbangun mau. Ora usah tekan nggon kos-kosan. Dijak rembugan apik-apik kok blender-blender. Nah. Terus saka niatku, Pak. Tak rewangi prihatin. Woi. Iya. Kungkum mau. Waduh. Kungkum. Heeh. Ora mangan, ora ngombe. Pirang dina, Kong? Setengah dina. Wis berjuk tekan sore, tekan bengi ora mangan ngombe terus nyemplung kali aku. Kungkum. Ngatas karo dewaku.
pengen piye carane desaku kuwi maju pewangunane seranane aku kudu nglakoni priatin topo broto aku dilalah entuk pangsit aku Pak eh entuk apa entuk pangsit wah wangsit huh? Wangsit ora pangsit pangsit iki nggon bakso wangsit iki sasmita heeh entuk wangsit kuwi dumeleng ana ing Karma Karno Karno suarane halus kae Pak oh ngilae Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng Sekar Mayang tak kira nek gomblo kok gomblo kaya lagune gomblo e oh ngilae sekaring bawana langgeng Bul Dewa Bu Dewa misik karo aku Pak misike Dewa ngene iki pangendikane Dewa sing tak tampa Bagong desamu bisa maju wewangunanmu bisa kasembadan waton kudu ana tumbal sing tak pendhem nang tengah-tengah desa hei tumbal apa kuwi tumbal apa gong aja sembrono tumbal apa le aja sembrono santai tenang rasa do terkejut mulane bapak tak rawuhake iki mergo aku urung paham apa sing dingendikake Dewa tengah-tengah desamu kuwi pendemono sing disebut pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala Pak heh kuwi apa Pak ngubeng minger pasar gamping tak obrak-abrik pasar buah mring arjo tak usah-asik ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa jambu diponirmala nek pelem rapi ya oke pelem rapi ya kuwi rambutan lho ya pelem rapi ya ora ngawur. Pelem aromane sokan. Nek nek pelem pertangga jiwa jambu diponirmala kok ora ana iki. Kuwi jane apa ya, Pak? Eh, blegegek uget sak dulita mel-mel. Aah. Nek ngono sing menehi sasmita karo kowe iki pancen dewa. Pancen dewa, ambune wangi kok. Iya. Mergo sing disebut pelem pertangga jiwa jambu diponirmala kuwi neng jagat ora ana. Lho. Terus anane tukule neng kayangan. Waduh. Kayangan. Ya. Kuwi daharaning para dewa. Kuwi daharaning para widadari. Dewa kuwi ora mangan wae ing dami tegese ora mangan beras. Ora mangan apa-apa sing tukul neng lemah. Jagat Bantala iki ning sing dipangan ya kuwi pelem pertangga jiwa jambu diponirmala ombenane tirta amerta kuwi para jawata lah nek ngono apa pancen kuwi dewa dawuh karo kowe supaya kon gayuh pelem pertangga jiwa jambu diponirmala wah lah edan iki ha iki nek arep nang kayangan metu ngendi Pak nek saka kene ngid ngono liwat Wijirejo ora terus mungkin nek tekan pal batang pal bapang kok pal batang ini kan di kayangan ini nggone ora ning jagat ning ning dhuwur ning antariksa waduh merekoso meneh iki wah kok dadi angel Pak gegayuanku nek janjane nek kowe kepengin niat tenan aku iso piye iso nggayuke iso no Kang. Ha kowe iki ora ngerti kabare kok. Bapak iki klebu dewa. Ha iya le. Iso bapak iki klebu dewa kok. Masa, Pak? Dadi kabar sing sumebar ana ing masyarakat akeh padha ngandhakne bapak iki titis sing Sang Hyang Ismanto iki bener lho. Wah, Ismaya, Ismaya iki bener lho. Eh. Iya, monggo le padha ngarani ning aku ora rumangsa titis dewa. Ning aku tepung karo Bathara Guru kuwi nalindraning dewa kuwi aku kenal, aku tepung. Jare bapak iki kakange Bathara Guru. Eh iya. Biyen. Ning mergo aku keluputan aku terus didunke ning jagat. Dadi wong kaya ngene iki. Ning upama bapakmu gane kayangan, heh guru isih ngaku nek aku kuwi kakange. Asik, ngene wae, Pak. Bapakmu gane kayangan nyuwunke pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala kuwi
digawa ning jagat, engko tak pendhem ning tengah desa men dadi syarat srana nggonku mbangun desa kelakon, Pak. Ayo kene, Pak. Kene, Pak, ge menyang, Pak. Tak pesenke Grab. Weh. Semar ning kayangan ki ora numpak kendaraan. Ning Semar ning kayangan ki munggah sarana ngambah Dirgantara. Ning nek aku sowan ning kayangan mongko aku kanthi badan wadak. Dewa-dewa mesti nesu. Ajarane kowe kakange Bathara Guru. Dewa-dewa mesti do wedi karo kowe. Arep do wedi karo aku ning aku ngurmati jejering aku titah. Dewane kuwi sembaning titah. Aja nganti aku malang kadak wani karo dewa. Terus piye iki? Piye, Pak? Apa ora mesake karo aku? Mbok kowe mesake to, Pak? Piye carane supaya pelem pertetangga jiwa karo Jambu Diponer malah iso tekan donya? Tak pendeme nek bapak ora sak biantu karo aku terus aku kan sambat karo sapa wis gareng ya sing ora iso golek pelem pertangga jiwa paling pelem gadunge dikrokoti dhewe Petra ya sing ora iso goleke wis saiki nek ora bapak sapa wis apa bapak ora mesake karo aku masyarakat wis tak janjeni supaya ngenteni nggonku mbangun desa iki lho Pak nek bapak ora budidaya isen aku Pak wirang tenan aku bantunan Pak wong ya ora ngentekke prabayae kok mir-mir kok jujur mir-mir lali e Pak Pak guys ta Pak mesake aku Pak iya sabar sabar rasa kesusu Bagong rasa kesusu Toli sikro sikro yang permono kanca sikro ngrakit nawang sesongko mbak lume mbak lamun mambeng ing ong krono sinambatan dening Lurah Bagong mila melas jroning galih Lurah Semar Badranaya jroning kendel ing cipta matek aji pameling nimbali ingkang rayi nenggih dewaning para jawata iwang pikulon manikmaya ya sang Jagtimurti ya sang Iwang Bathara Guru dumadakan saking giling desa pring apus ana mendung peteng tumiyung dupi mlarat ana kilat saglebyaran ingkang ngandilat telengi mendung tengah biar sroting sang Iwang Pratangga Pati amblerengi netra nyarengi itu medhaing sang Iwang Jagat Giri Prati ngandhatosaken kagiat kang samya mulya sapa ya Pak iki? Iki kok ana. Lho iki kok aneh ta iki kok keleke babat. Anjen Bagong iki cah ora dong. Manikmaya sing gedhe pangapuramu ya pancen aku sing ngrawuhake marang kowe Bathara Guru. Kakangismu yo mboten dados menapa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang. Ya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya. Giripati. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Sapa ya, Pak? Panjen Saidian. Kowe mau butuh sapa? Butuh dewa. Ayo kuwi dewa. Kok kaya pemain sirkus. Kurang ajar tenan pukulun bekti kula kunjuk pukulun iya nono garing lun nompo pengestu lun tanpa nono kula pun ningko jimat paripin dayal ning kasantosan dipun sekecaken pukulun iya nono garing kaya wis ora kurang prayoga pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun iya petruk ndak tompo liwat pengestuku tanpa nono kula pun ningko jimat dipun sekecaken nggih pukulun iya petruk kaya wis ora kurang prayoga. Woi, iki to jenenge pukulan to. Pukulan sapa? Aku mana pukulan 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 pukulan. Bathara Guru. Lho kok ora nggawa stop map. Bathara Guru iki dewaning para dewa. Wah, pukulan selamat pukulan. Selamat apa? Selamat Hari Guru. Pahlawan tanpa tanda jasa. Pancen caedian. Anggepe guru SD no piye? Sampeyan sinten pukulun? Ulun Bathara Guru. Bathara Guru napa ulun? Lho, ulun
Bathara Guru, Kito Bagong. Kula Bagong sanes kito. Wah iki nek ora digenahke suwe lho trek iki lho. Muga iki angel bocah iki donge angel acah. Bloken kok dadi pengarep kuwi lho. Jak omongan cara dewa kok ora ngerti. Kula ngaturaken sembah mahabakti kula kunjung nggih, Bathara Guru. Ulun tampa. Lho ulun meneh. Ora liwat pangestuun kita tampani. Kita nang ndi mau, Pak? Ora ngerti. Kok sing ngaturke bekti aku kok sing diparahi pangestu kok kita? Kita iki kowe. Oh, aku kita. Iya. Ah terus nek aku nyeluk Bathara Guru, Pukulun. Pukulun. Nek Bathara Guru ngarani aku kita. Nek Bathara Guru ngarani awake dhewe ulun. Oh. Wis paham. Dipun sekecakaken anggenipun lenggang nggih kita. Lho lho lho. Kok kita kita iki jare kowe. Kowe aku ngarani kita iki ra mbah gawe bingung lho. Ming masalah ketekan dhewe aku iso stroke lho iki. Wis moke iki manut wae sing ngomong ku ben bapak. Bathara Guru. Kula wonten dawuh. Kakang Ismaya. Sing gedhe pangapura aku ngaruhake kowe ana bab ing bakal ndak andhake marang kowe. Inggih. Kakang Ismaya badhe paring pangandika menapa? Ah iki ngene. Kowe mundur sik. Cah petuk ora dong. Tak tembungke. Tembungke apa, Pak? Jare mau butuh. Belem. Oh. Ha, ha. Rong keranjang. Ish. Manut le maringi. Sing mateng lho, Pak. Nah, aku ki rak ditangisi karo anakku Bagong. Sebabipun menapa, Kakang? Teko jengan dika Kakang nampi penangisipun pun Bagong. Bagong ki nembung karo aku dheweke arep bangun desa. Ning bangun desa mau ora bakal kelakon nek tanpa dibiantu karo kowe Manikmaya. Kula kedah sabiyantu menapa, Kakang? Mangke menawi saged kula tartemtu sabiyantu dateng pun Bagong. Jarene ana dewa sing misik karo Bagong nggone nglakoni tapa. Anakku nglakoni prihatin tumuli ana dewa ingkang misik karo anakku Bagong. Desa iki bisa maju lan bisa dibangun kanthi becik. Ning yen to tengah-tengahing desa mau kudu dipendemi ya kuwi wujuding pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Gandeng sing duwe panguwasa kayiwangan kuwi kowe Manikmaya. Mula aku njaluk dipanilah. Aku njaluk lilamu. Ora ketang mung siji pelempertangga jiwa lan siji jambu diponirmala. Bagong paringana menggo syarat supaya nggone mbangun desane iso kaleksanan lan iso kasembadan. Mergo nek tanpa nganggo syarat mau, aku mesti kuwatir nggone mbangun ora bakal kelakon. Nggih, Pukulun. Kula nyuwun jambu diponirmala kalih pelempertangga jiwa mboten ketang namung ingkang cilik-cilik. Sing cilik iki jenenge apa? Sing pentil-pentil. Sing cilik-cilik. Petro iki senengane mancing-mancing ora. Aku kira mancing jeneng woh sing cilik iki ana jenenge lho, Gong. Lho, woh sing cilik iki ana sing jenenge. Mrene opek pelem kok cilik iki jenenge pelem sing isih pentil. Heeh. Mula nyembung mboten ketang sing alit-alit sing isih mentah mboten apa-apa pun. Neng sing penting kula pikantuk pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Ya, Pak. Heeh. Nek kowe isih ngaku aku ki dulurmu tuwa. Mesthine kowe ora kabotan bantu karo anakku Bagong. Mergo dikapak-kapakno iki ya isih ponakamu dhewe. Iki isih kula wargamu wong iki ya anakku. Aku kakangmu. Mesthinipun mengaten, Kakang. Dipun menapak-menapokno Kakang Ismaya menika tasih kadang kula sepuh. Lah iya,
mula aku njaluk ora ketang siji wenehna karo anakku Bagong belum bertonggo jiwa lan jambu dipo nirmala nanging kula nuwun sewu kula gadah syarat supados sak mangke kula ngaturaken perlu bertonggo jiwa lan jambu dipo nirmala syaratnya apa? Apa dadak tuku? Apa dadak dijoli apa kondo? Nek Semar duwe mesti tak aturake tak wenehke karo kowe. Nek syarat mau aku ra iso nglakoni ya sing gedhe pangapuramu. Aku ra iso ngaturake jer. Nyatane aku ki wong sekeng mong ora duwe. Aku ki ming batur, aku ki ming ponokawan. Syaratipun mboten awrat. Tuwin mboten wujud drono picis Kakang Semar. Lah apa? Syaratipun kula namung kepengin wonten titah setunggal. Ingkang mboten nate nyembah kalian kula, mboten nate tata krami kalian kula. Kula badhe maringaken pelempertonggo jiwulan jambu dipunirmala menawi titah menika purun nyembah kalian kula saha ngaturaken tembung basa kebaking tata krami kalian pun manik moyo. Weh, lah sapa kuwi? Apa anakku Gareng? Apa Bapak Petro apa Bagong? Yen pancen anak-anakku kuwi, kuwi pancen bocah sing ora kena ditata. Mula linampa ya kudu nganggo ati sing sabar. Nganggo ati sing ikhlas. Mboten Kakang. Lah sapa? Kula namung nyuwun jenengan ndika Kakang Semar, wiwit dinten menika kedah nyembah kalian kula. Kedah basa kalian kula, jernyatanipun kula menika diwaning para dewa. Kula menika sesembahanipun para titah. Sak jagat menika sami nyembah kalian kula, namung setunggal titah ingkang mboten nyembah inggih menika pun Kakang Semar, inggih Kakang Ismaya. Kula badhe maringaken pelempertonggo jiwa jambu dipunirmala menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian pun manik moyo kersa ngakoni bilih kula menika sesembahanipun Kakang Ismaya saha Kakang Semar ngaturaken basa kalian kula Kakang Semar Budronoyo caca muntap lir kinetap duka yayasine pejaja bang mawi ngawangis Netra kocak ngundarandir Kong Kong aku ini Kakang Semar manik moyo kosek to aku kira dulurmu tuwa to apa saiki aku dadi wong kere aku dadi gedhe baleneng jagat aku mung dadi ponokawan ning ra aku iki isih dulurmu tuwa. Aku iki isih Ismaya, Ismaya iki kakangmu. Nek wong sak jagat kudu nyembah karo kowe mergo kowe iki dewaning para dewa sembahaning para titah. Mangsa bodho. Ning apa ya kowe tegel yen to kowe ngendhak karo dulur Werda. Kowe ngendhak karo Semar Badranaya. Supaya aku nyembah karo kowe. Lah kok abot men syarate. Lah kok dadi kaya ngono kowe mentolo karo aku. Mentolo ngendhak karo kakangmu dhewe. Aku wis ngalah ora urip eneng kayangan. Aku mung trima urip eneng jagat, mongko uripku mung dadi batur, uripku mung dadi kawula cilik. Kuwi wae isih arep mbok idak-idak sirahe kakangmu dhewe supaya aku nyembah karo kowe, supaya aku basa karo kowe. Bagong, lah kok syarate abot temen tole. Arate apa, Pak? Lho, kowe kira ngrungokke apa piye, Gom? Aku makler iki mau. Caedan ora. Wah, ya ora ngerti kaya wong krungu wong crita iki lho. Penak banget. Tangi-tangi Semar wis tole, Bathara Guru, Bathara Guru. Apa e, Pak, ene masalah? Kowe arep diwenehi pelempertonggo jiwa jambu dipunirmala. Ning kudu ngurbanake karo bapakmu. Bagong, waduh. Ngorbanke maksude? Ngorbanke aku kudu nyembah karo adiku, aku kudu ndodhok, kudu laku ndodhok karo adiku. Kudu tata krama, kudu basa. Nggonmu arep bangun desa kok ngorbanke karo martabate bapakmu dhewe, Bagong. Aja, Pak. Aja. Jangan, Pak. Jangan kau lakukan itu, Bapak. Thank you.
ngilmatmu mendelik abang kaya ngono. Gong ngare ngopo gong ngilmatmu mendelik abang ngono. Ngelih aku. Abang ngeleng-ngeleng mataku abang. Iki ngawur ora. Mangke riyen Bathara Guru kula tak wawan pirembagan kali sampean. Bagong yogine kita maju ning arep ulun malah sajak malangkrik ora duwe tata krama kalan panjenengan ulun. Wigatine apa? Sampean paling pangandikan apa wau? Pelemer tetangga jiwa jambu dip apa terus? Dipanirmala ajeng mangparengke kali kula ning sampe bapak kudu nyembah karo sampean. Bapak kudu tata krama karo sampean. Ha. Nek kaya ngono kuwi Bagong sing ra mentala. Aku sing ora mentala pukulun. Bapak ki bapakku e, Semar ki wong tuaku. Nah aku mung perkara kepengin pelem karo jambuhe kok dadak ngorbanake martabate bapak terus aku ki anak macam apa? Hah? Ora masalah sampean ora ngekekke pelem bertangga jiwa. Ora masalah sampean ora meneh jambu diponirmo. Ora ngerti kondange Bagong. Bagong itu tukang nyolong. Panggre ketemu kayangan tak rontoki kabeh tenan. Asli tak gawake sengget tak gawake Bagor. Enteke tenan sing pentil-pentil ora sengeti. Ben mangkel aku. Lausan pokoke. Sengeti kok gedhe cilik tak sengeti pokoke. Nek sampean terus akon bapak kon nyembah kon dodok karo sampean. Kon tata krama arep padha karo Bagong mumpung duweni pepenginan ning ngorbanke karo martabake. Martabak. Anu martabate bapak. Ora iso aku nglakoni kaya ngono. Lah kok kita malah ora basa karo panjenengan ulun. Apa kita ora kepengin kedurungan mertangga jiwa jambu dipone mulo tah apus kok pikir aku. Wis ora bangun desa ora apa-apa. Masyarakat wis krungu dhewe kabeh. Iki mlumpuk masyarakat sak kelurahan pring apus aku menawa pengareping kelurahan. Wis do ngerti kabeh. Nek nggonku arep golek srana, dadak ngorbanake bapak, tak jabel keinginanku. Ora sida bangun desa ora masalah. Nek aku kudu ngorbanake karo bapak, ora iso ora apa-apa, ora bangun ora apa-apa. Lah kok dadi kita malah wani karo panjenengan ulun. Wani wae sing tak wedeni apamu, Bagong ki ra wedi sapa-sapa ae. Nyepelekke. Kowe nek nang kayangan kono disembah-sembah para dewa, sapa-sapa tok dawuhi. Sapa-sapa dewa tok dawuhi wedi karo kowe inggih kulo nang kene. Sarang penyamun nang kene. Kok nyepelekke ora? Bagong ora apa-apa aku tak nyembah, aku tak basa. Aja wae. Aja wak aku sih ramen kalau aku rasa tegur nek bapak itu minta kaya ngono pojokan aku yang bangun desa ini ngorban aja karo bapak aku rasa bisa ngelakon nih pak wes bapak meneng wek tenang neng kono wek pancen iki si buta dari gua hantu iki. Omong-omongane bocah. Areng isruh kanan kene. Ora usah wedi, Pak. Mati tak wujud dembelani wong tuwa. Guru. Nganggo Bathara. Ah nesu. Nesu nganggo Bathara. Bathara sapa? Saiki ngene, sampean bali nang kayangan. Bali nang kayangan. Aja pisan-pisan ganggu gawe bapak. Aku ora ngarepke belum bertanggung jiwa jambu diponir malo ora masalah ora sida bangun ayo mulai kena jaya orang gak apa-apa malah baik masalah paling orang ya peyek-peyek apa-apa apa rambak rambak kebo sehingga semua orang yang cakep dewe tidak antil seneng aneh orang. Ayo ana apa? Ki ulun bali nanging bareng kelawan jeneng kita. Lho, ngopo aku masalahku ndak tak tekan kayangan? Mergo kita wis wani karo ulun.
gitu kudu ulun cemplung aku neng kawah condro di muka. Oh iya, ayo lak turuti. Hehehehe, kau ngerti ora kawah condro di muka? Iya pak, kolam renang tuh, kolam renang bundul matos. Kawah condro di muka isine geni cemplung ke wong sing dosa dosa kuwi, kata-kata lain gini rokok. Weh, lu salah aku apa? Pak aku ditembok neng ngendi neraka neraka ha kita wani karo dewa wani iki ra mergo kelakuanmu nek sampean ora ngendak karo bapak aku ora bakal wani karo sampean sapa wae sing arep ngina karo bapakku sing arep ngidai tak martabate bapak Semar aja kok menungso dewa wae aku ra wedi legane ngatiku ayo arpo tanganmu papat. Kau iso nggawa pedang, iso nggawa celurit, iso nggawa tombak, iso nggawa apa-apa. Nek ora wedi mungsuh kowe. Yen ngono, karang kadempel bakal ulun bumi angus. Karang kadempel gane Semar. Kleru kowe ya kono bumi angusen. Eh, Bagong edan lho. Bagong desamu iki jenenge apa? Pring apos. Kok karang kadempel, guru kok kleru. Dewa kok luput. Iya pilih ora sengaja kleru. Isin aku wirang bareng. Aku Bagong dalam bapak kaya ora wedi ning Bathara Guru kaya aku ngerti watake mergo kaya iki adiku nek wis ngono kaya kekarepane ora bakal kendu kaya engko ora ngetapke para dewa-dewa gawe rame ning desa Pringapus kene weh la keparat ora ngerti nek aku ki juara musuh. Waduh, musuh ya pokok pencak silat gue wani mungsuh dewa wani wae ora ana wedine mungsuh sapa-sapa lha nek wani kowe kudu tanggung jawab wis wani nantang Bathara Guru ya kudu wani ngrampungi perkarane siap rasa kuatir kae mesti nggawa anake lanang Bathara Indra anake meneh Bathara Brahma. Ora lali nggawa Yama Dipati. Penyarian yo mesti melu. Weh, lah Pak Carik barang melu-melu. Ora Pak Carik. Penyarian, penyarian sapa wae dewa. Dewa akeh padha tekan kene mesti bakal mbesmi karang kadempel. Bagong nek pancen kowe wani tenan, nek iso yo singkirno. Mergo kekarepamu ki ana magepokan karo dewa. Syukur bagi kowe iso ngelingke marang klerune Bathara Guru. Yen kowe iso ngelingake aku mesti bakal entuk plemberta nggo jiwa jambu dipa nirmala. Siapa? Ora bakal mundur sejangkah. Nyuwun pangestu, Pak, medal Jawi lho. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kalian meling sisan nggih, Pak. Nenten napa-napa kula mangragati sisan tulung dijejerke kalih. Anu sapa? Dukuh Lawas. Rapun sedo. Heeh, engko jajarane sing ana kulanur selo to ning mang keduk sisan. Lho, dinggo sapa? Dinggo kula. Lho. Lah kok kowe malah pamit mati? Ah mesti mati mungsuh dewa. Bathara Brahma niku dewaning geni. Monggo kula ming kaya ngene. Bathara Brahma nggawa tepas. Genine mlayu ngobong kula, kula mati. Yama Dipati dewa tukang jabut nyawa kula lagi mlayu-mlayu jabut nyawane modar. Arep urip saka ngendi? Pun titip sisan dibancaki tekan nyewu nggih, Pak. Aja ngono kok, aja pesimis. Aku ora bakal wegah. Aku mbantu karo kowe. Kowe adikku kok, Le. Kowe adikku, Agong.
kowe lara tambani tak tiliki ya kowe mati aku meneng wae aku iki kakang sing kepiye. Wah, Mas Gareng. Apa kau isok tak repot itu sah sini duit? Dan ternyata kau sayang kan aku. Ayo, kau cilek lorok gede tekaning pari tak bela ni. Uraming kau iko. Uraming Gareng. Kau tak tersenani le. Aku ini omong-omongan nek rano kau rasani sepi. Nek kau kepengkok masalah kau yang ini. Mongko masalahmu abot. Mati tak wujudi wis ben. Aku lara tekaning pati mbelani kowe. Aku ikhlas go. Ayo petuke bareng-bareng dewane. Petro. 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 Wong mang apa diloloi biteng. Hacili ya anak gede sih kan ramai lah Petro kakakku ben ayo Petro matur nuwun ya Petro asemar wis ngesel-ngesel ke Wiyogo Mas Bagong kulo dados garwa sampeyan menika boten namung setunggal kali dinten nanging pun ngrasake pait getire wong omah-omah sampeyan penak kulo yo penak sampeyan ra penak kulo yo ra penak sampeyan penak kulo ra penak iki wis bola-bali kulo lek sampeyan gegek perkara lek sampeyan gegek masalah kaya ngoten kula ora trimo dewa-dewa ajek kula tergal lagi sampean mati kula kudu melu mati sampean loro kula kudu kelasake loro Mas Bagong Tariem Tariem ora ana nek kowe jebul tresna karo aku monggo kowe sak suwene dadi bojoku blas ra tau gawe kewedang aku wingi iki olong kahanan kaya ngene iki jebul kowe sayang karo aku Tariem ayo karo bojone kalah dhuwur dadi ngrangkul entuke nggon kono Tariem pokoknya kulo juro kaki vitamin gabres lo kan cahit dia oleh dong wes ya terus aku tandise metun jopo metoke dewa ya to ya sing ati aku nusul ya aja kuwatir aku nusul sponsor borong anak-anak udah dirampungi ya mak aku mangkat sih nggih pokoke kula sabab to ganti sami geng iki sabong sabo-sabo Mas Bagong menika kraos kelak kudu rumiyin kula puterke hei ngono wae aku njaluk pamit ya yo nggih atur-atur
Rikoten prayatno semureres Riko balik Titiyone kandayone trisonyo Purnomo sasi ing latar bilang lintang timo seti Mas tuh romo sidem. Abi kena mas tuh silat merimbang jagat karono sinan tondo kawisisaning bisono. Sono sinamung lang lopes temas tuh tantun lambaing budo sinan tur tutur. Katilo tulo tulat melap ting balat tio binor si toko pomo pramnis koro karono kiyotum yang zaman burwo. Dinarti tameng lalu tomang ke teka pasal aning gubito kan bun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang murwo berakani kondoli narik runtuting boso dungeng kunong musuroso yang dinaraso yo karaos mulat cari roha ngeroso mani buruhing diri roso rumongsong rumangsani nirjal mo ngilu koco jarwe becer nakup cahing jari tolo becerus gemelar jeruning pakeliran yaiku sejati namerik sani pagelaran dinggit purwo Surya Condro Darum Yang Kartiko pinurbo kudrating kawoso sehari ratri hangi diri bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati petangan yang dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar tumangkar kaya siram ben kaya jawa pating kerembia dadyo padang ing kutu-kutu walang atogo bulan bonom yang bulan toyo dadyo beraan dan bawi calan padang terawangan nari sangbang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing hangrani bukir abang merengangah lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu soyo dangu semunusang di bang arko katon semua belak kanan kiri ngabangnya semut jenar kabar bawah dari sang di bang basonto tanam tuh katon hijau royo royo hamangku gunung ingang biru moyo moyo pucuin gunung gunung melawan gendanu kasih dan praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung maku tomego tanwa tawis dangu selain kablo dasi dene rasang upaya buka garap tegal sawai anglo seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiri ngerojo kayane samane ono pirembagan somoro wangi sang mangarko saya tangguh saya inggil katos narik jagat pus katon melok duling ingge belat papat lor gitu witan kulon sebarat jagat kang samur biodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan kung madani kekuwunging paduku aning karang kadempel ya winastan ing klambi sireng punapa winastan karang kadempel karo ing mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tan tuwuh
woh-wohan polo kasimpar polo kependem polo gumantung dadurur-durur janing perut jawa cangking puluh tunik bumi ngang saka langkung kata pramilu minastan kelampis ireng awet telengi padukuan wonten wit kelampis ingkang ulesipun jemeng nadaring padukuan wonten wismo limasan ingkang wis keladuk sepuh gebyok gedek linabur gamping cendilo cendak nanging cekli sangat jenging wismo katingal kemali bejang diwarna beri petak gendiro pusoko bongso ngamarto lah sinten to wau ingkang katemben lenggah cinondro tanasane sambung tetungguling padukuan karangka dempel ya pamunging para Pandhawa inggih pono kawaning Madukara nama Kyai Lurah Semar ya Nayantaka ya Badranaya ya Sarongsari Duda Manangunung Jurudyah Punta Prasanta wong Buga Sampir Bojogati inggih Kyai Ismaya Semar tegesi datan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar Nayantaka Naya Ulat Antaka tegesi pati yen menuju peteng atine ulat iki Lurah Semar yayah kaya wong mati Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat yen pinuju karenan penggali ulat iki Lurah Semar yayah wulan dadari Sarongsari sak paripo lae tansah neng semake ora saru malah sari Duda Manangunung wujud iki Nayantaka sarwa ngewuhake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan Jurudyah Punta Prasanta tegese pamonging satru kang nganggayu kautaman janggan smorosanto tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata sabar drono lila lan legawa wong buka sampir tegese jalma kang wis kalih saking panggudha pangrencana dadan kanggo dene kanikmataning donya anane amung sarwa merdika lair tusing batin bujogati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya duwe nguni saking esmuning cahya meninging gesang Kilurah Semar nindakaken darmaning pamung awit adhedhasar wibawa sentosa lan wicaksana wibawa lire sabarang tindak adhedhasar jujur lan mikulehake sahirat ingkang denajab amung mulyaning bangsa luhuring praja sentosa lire tansah teguh ing penggalih datan mangrutingal ada dasar kandeling kapitayan mering pangwasaning Gusti Ngakarya jagat wicaksana lirih pono ing paningal limpating kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adil lan bebener prasaja lirih samityas-tias sing mematuh sakmaripun ayam mung sakmadya witing klapa mung saglugune datan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregetik karsa lan babaring karya risa juga sang Lurah Semar nedha lenggah madaning pendamping padukuhan longok-longok kaya tinggok datanmu badatan musik sinten kepareng ayun menika to warnane putra ketiga Lurah Nala Gareng Petruk sumamono kuwi Lurah Bagong dupi mulat sowanipun sanggya para putra dadya grawolan penggalipun ki Lurah Nayantaka mila sigra amurmani pangandikan Lurah Semar wau kaya mangkono ijining pangandika ki Lurah Semar ingkang dereng kababaring lisan Thank you.
ning basewaka sono maneka warna beteng udana miang pandra sarwarukma so merak kenyaring teco sisiring tadi wimbo kekonda amri Bagong
sowan ngersaning Bapak Padharjo sak pratamu. Dole pangestunipun Rama tansah pinanganing kawidadan nering sambi kula sowanipun ingkang putra Pambayun. Inggih menika punala garing kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama. Tak tampa gawe gedene atine wong tuwa ora liwat pangestune bapak tampanana ya Dole. Kula pundi engko jimat paripik dayanana ing kasantosan paring maestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula. Allah nan inggih. Prayogakno nggonmu ngadhep eneng pendopo pedukuan iki nala garing sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Rama Semar Badranaya. Petro kanrong bolong Padharjo sak papramu Petro kanrong bolong. Pangestunipun Rama Semar wilujeng Pak. Bukti kula katur nggih Pak. Iya tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana Dayanana uripmu Petro. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang. Rumeketing werdaya saestu an mawakono cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Pangestunipun Bapak Dayanana gesang kula nggih Pak. Iya prayogakno nggonmu ngadhep sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar. Putraning sun sing tak tresnani. Ndara Bagong. Padharjo sak praptamu Ndara Bagong. Pangestune Semar lara tenan. Nering sambi kala sowanku tansah pinayungan ing kawidadan. Pangestuku tampa ana ya, Mas. Wale kok. Ora apa-apa, Petruk aja mbok sengeni. Bocah urung ngerti tata krama iki wajib diapura. Nah. Prayogakno nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara kersanipun Bapak Semar Badranaya. Wah kene iso basa, iso iki cok mingan. Prayogake Bagong. Nun nggih, Bapak Semar sampun mboten kirang prayogi Rama. Nala gareng dalem Pak. Petro wonten dawuh. Bagong, piye mir? Anane kowe tak caketke ning ngarsaning wong tuwa. Iki ana rembug. Sing wajibe kowe tak jak rembugan. Merga iki ngembet marang kahanan karang kadempel ya padukuan kene iki. Oh nggih. Nggih. Ngestakaken dawuh kersanipun Bapak keparengipun badhe ngrembak perkawis menapa. Mong sadurunge aku miwiti rembugan iki luwih dhisik aku njaluk supaya linambaran ati ingkang sabar. Dole nggih. Jagakan bab apa wae iki nek ora dirembug bebarengan mesti bakale dadine ya ora becik. Ning nek dirembug bareng-bareng antaraning aku Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngengingi babakan karang kadempel iki kuwi luwih apik. Merga mengko bakal dadi sing luwih becik. Wong nggih ngestakaken dawuh. Rada majule dosowan ora sandadak kaya iki jagongan antaraning wong tua karo anak-anak sing tak jak rembug babakan karang kadempel. Oh nggih ngestakaken dawuh. Nyun mapunten lho Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Ora apa-apa. Nyun ngapunten Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Nyun mapunten Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Iya cah telu tak keparengake gage gawis. Kene ndang cekat-ceket nala gareng Petruk lan kowe Bagong. Hendra ingkang puswito. Kasiliring Samirana mri Ong Sekar Gadung
Sandanyo ing maweh raras retnaning driya wis matur. Aku mau wis kandha. Nek iki ngrembug babakan Karang Kadempel. Tole. Nadyan Karang Kadempel kuwi ming wujud pedhukuhan. Ning Semar kuwi pinercaya minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Ning Karang Kadempel kene lenggah. Bapakmu ya aku sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamomonging para Pandhawa satriya-satriya ngambek sadu budi ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nun nggih. Ning iki ora ana gandeng cenenge karo Pandhawa. Iki magepokan karo Karang Kadempel. Wis suwe aku ora tetinjo marang pedhukuhan kiwa tengenku. Sak kiwa tengening Karang Kadempel. Lah kok jebul Semar ki le turu wis kesuwen. Tegesipun kados pundi, Pak? Semar le turu le kesuwen, Semar le meneng ki wis kesuwen. Mula ora aneh nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan pedhukuhan kiwa tengene. Kabeh wis sarwa becik, kabeh wis sarwa apik. Lah rek kene sing dinggone Semar kok malah ora ndang cancut taliwanda dandan-dandan perkara pedhukuhane awake dhewe. Nggih. Mongko Karang Kadempel kuwi duwe sewijining papan sing iso dibanggake. Duwe sewijining papan sing iso dinggo ngangkat marang jenenging padhukuhan. Ya jenenging padhukuhan ya jenenging kawula sak padhukuhan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ana ing Karang Kadempel iki ayo padha digula wentah ingkang sak api-apike kanthi gotong royong manunggal tetunggalan. Ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana. Ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor. Ngono. Saka rekoso dhisik. Mengko nek wis rekoso mesti bakal nampa kepenake. Percaya Gusti Maha Adil. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupe titahe sing padha mbudidaya. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha mbudidaya kanthi linambarane kelas mujudake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, Karang Kadempel kuwi sing ngrasake ora mung Semar tok. Ning wong sak Karang Kadempel ya melu ngrasake luwe-luwe papan sing becik, papan sing apik sing iso ngrawuhake para kawula liyan pedhukuhan, luwe-luwe liyan praja padha tekan kene ayo padha digarap ingkang sak becik-becike kanthi cara mengkono padhukuhane bakal kondang kawenang-wenang, luwe-luwe kawulane penguripane mesti bakal mundhak. Kuwi perlu tok pikirake. Nggih. Ngoten, Pak. Ning kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora bakal dadi. Manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel. Ning nek mboko sithik mesti suwe-suwe dadine akeh. Percaya karo Semar. Nggih. Kula nggih sampun mboten kirang-kirang, Pak. Nyatanipun sedaya tasih kanthah bedaning pemanggih. Lah, kuwi kudu didadekke siji penemu kaya mengkono mau. Ngono. Ya ora. Karang Kadempel kuwi
duwe papan wisata kang aran Koringakasa. Koringakasa iki apa, Tru? Koringakasa iki wong goblok kabeh. Koringakasa iki pintu langit. No? Karang Kadempel iki duwe pintu langit. Lah lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padhang kencar-kencar tek kene ijik peteng. Hmm? Apa ora duwe niat didandani? Aja gantungke karo wong liya ning iki kudu gumregah, kudu ndudut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Ya. Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan, sapa sing arep dandan-dandan? Iki aset Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki Koringakasa iki iso becik, papan-papan iso padhang kencar-kencar, pulu wetune para kawula iso mundhak. Conto, padha buka warung, padha buka nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute. Nggih. Ngaten nggih, Pak. Kula kinten kok cocok. Napa sing ngendi-ngendikake Bapak? Nek mung gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora kon-kon dadi diwiwiti duwe dhisik, sing dhuwur iki bakal mbantu. Ngono. Ning sing utama kawula Karang Kadempel. Nek kawula Karang Kadempel padha gumregah rasane, ayo iki nggone dhewe padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing rejo, papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak. Nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Supaya dandan-dandan Karang Kadempel iki to le. Aja ngaso, aja turu ning ndang tangi, ndang gumregah, ndang cancut taliwanda. Nek iso ngungkuli karo liya-liyane. Papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan. Sopo sing luwih apik ya kuwi ingkang iso nekake para pelancong-pelancong. Semar rombongane terus ngawur, nek ora ngono, nek ndi-ndi kok ming lakon Bagong Duta ndase atos. Nek ora tak gawe ngene iki, lek ku omong wis jeleh ngantian. Kowe srek ya mir nek aku ngerol. Kowe iri ya. Ora perkara iri. Aku piyayi iki nonton Bagong Duta wis jutaan lho, Gong. Ora mung nang Indonesia to, luar negeri iki nganti apal kabeh. Mula iki kudu digawe sanggit liyane, ngono lho. Digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta. Aku tetep ngerol, tetep ngerol. Gleleng iki. Heeh, ning mengko. Nek jam 3 bubar. Ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae. Oh ya siap. Pokoke kowe nang kene tenang wae. Heeh. Ha. Mula Nala Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe, Gareng sing dadi ketua RT, Petruk sing dadi pengareping RW. Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda. Waduh. Ketua pemuda kok golek. Wah penting lho. Cagak tua ing negara, cagak tua ing desa, cagak tua ing pedukuhan iki nek ora nom-nom, ora ana nom-noman, ora bakal jalan. Nah, saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom, wiranom kuwi supaya sadar, supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digula wentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, saya tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Yo. Aku ngerusak pikirane wong enom jenengane ora. Kowe iki duangeten kok, Gong. Aku karang saiki mbok, pengono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi canom-nom kuwi jan. Saiki ora nang nggon peteng, Tru. Oh. Kuburane nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Masa kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya nek kuburan nggo mendem mayit. Oh iya ya. Oh ya pinter kowe ya ya. Omongane mendem mayit ya bener. Di lumpukke wiranem Bagong. Nggih Pak, siap mengke kula kandhanane supaya cancut gumregut.
nek mboten sing nom-nom sinten malih? Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Pengalaman campur kepinteran mesti bakal dadine apik. Ha, kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh. Aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngunekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha ngrumangsani, ah, pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik, papan sing apik, nolo garing pintruk lan kuwi Bagong. Sidhem jroning pasewakan wadya gung tanpa sabawa. Kaprapan dening sang Nalendra Tama mangu-mangu mangonengi lerwo sing duka cipta Perbuti Mandana raras ing ong ong jadi ngantos paripun sampai bawa cono kasaru ingkang prapta wonten ing Karang Kadempel nenggih lancur-lancur Pandhawa Bambang Antasena Raden Garuda Sumawana Raden Antarja Dumrajep tanpa larapan karya kagiyat kang samya mulat. Thank you.
mendalon toto trapsilan niro ngacoma kena stani ro kale stani ro kale pisan yang nganti koma kawe opronto yang nganti koma kawe opronto ratapan ati kula sedaya kawula padukuhan sami alok enten priyagung rawuh lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung ngeten ya kek kakek Semar ndak tampa ngaturke bekti karo aku tibus padha-padha pamujiku katur ya kek nggih kula tampi dadosaken bingah raos sing manah Ndara Gatotkaca wilujeng den yo Kiai Semar Slamet Prabaku aku ngaturake sembahku katur kok ngawa-wai adat kula niki ming batur kula niki ming ponokawan dek sampeyan ngaturke bekti karo Semar mengko kula kualat ora Kiai sembahku tanpa nono nggih kula tampit dawah sami-sami Ndara Antarja wilujeng den yo Kiai Semar Slamet tekaku aku ngaturke basaku katur yo Kiai Semar nggih kula tampi nala gareng Petruk Bagong ndaramu padha rawuh ngaturno bekti karo bendaramu Ndara Antasena bekti kula nggih den nala gareng tak tampa reng pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat Ndara Gatotkaca bekti kula nggih den yo nala gareng pangestuku tampanana nun nggih Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara iya nolo garing tak tombo pengestuku tambah nono noni nge ayo teruk urut iya Ndara Antasena bekti kula iya teruk tak tombo pengestuku iya teruk nge Ndara Gatotkaca bekti kula iya betul tak tombo pengestuku tambah nono Ndara Antarja bekti kula nge den iya betul tak tombo pengestuku tambah nono nge iya kong si ngarep sopoy Antasena Ndara Antasena bekti kula konjo nggih Ndara. Yo Bagong tak tampa. Wah. Katon sumringah raimu. Calon dadi duta. Oh iya. Yo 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 yo. Duta nendi? Adereng ngerti. Teng pundi niki mengke? Yo yo. Bekti kula nggih Den. Yo untuk Bagong tak tampa. Pangestuku tanpa nono yo Bagong. Nono nggih. Sangat angel kawula mlindadosaken jimat paripe. Korodo bindeng kowe. Pilek e. Oh iya. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Yo Bagong tak tampa, pangestuku tanpa nono. Nun nggih, sanget anggen kawula mindu. Mundi. Apa? Mundi. Kuwalik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi kase mboten Antarja kuwi ora perlu ndarane kok ora apal to. Ora tau kepethoe. Ora tau ngekeki apa-apa bareng. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Barepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula konjo nggih, Den. Yo Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono yo Bagong. Nun nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae, bapak. Bapak sing di kewajiban kuwi rasa dadak omong. Den, matur nuwun. Dene sampeyan ponuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku kayak nalika semono aku nampa nawala saka kakek Semar wondene surasaning nawala kakek Semar nyuwun
dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gadot karo Kakang Antarja. Ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa? Janjane mung sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepundhen menika. Hah, raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Mergo Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegedhe nempiak kurang sagak, kakehan gludhuk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampean-sampean iku ingkang wigati mboten ketang kula niku dieyeng-eyeng diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe di arahke utawa digenahke dipernahke sampun ngantos tumpang sok mangkinipun supados papan menika dados kanthi sae ndoro. Perkara ngono to. Nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking ndoro-ndoro Antarja, ndoro Garkaca, ndoro Antasena ora ya, Gong. Iku partikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dicakke apik, nek dicakke ora apik ya bakal entek. Ning iku partikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana probeya. Welo. Ora nganggo dana ora sah. Danane saka awake dhewe. Awake dhewe kudu wani ngeteh sithik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Loro lopo dilakoni. Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti mbudidaya. Mesti berusaha. Biyen yo saka cilik, biyen yo saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate yo gampang. Ngono ya? Heeh. Wong kepenak ki nek mak jlingkrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik wingko le medun ya gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, diwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakal langgeng. Kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Heeh. Mula awak dhewe kudu wani dandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndoro-ndoro kuwi. Mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora. Mboko sithik. Yo kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biyuk. Nek terus laris biyuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, wis kae ngingu-ingu, kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik. Nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur yo ling ladeni kanthi senyum ramah. Ha engko pelanggane okeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya. Ha iya. Ha, miling saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah, sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti mbangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan, sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang toto, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Yo, yen ming perkara kuwi aku saguh kek. Ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarto kowe tak amping-ampingi tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu, Kyai Semar.
tan samar pamoring sukmo sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana ing oh dereng ngantos maripun sami Balwacana kasaru praptaning nata ing Mandura Prabu Baladewa ingkang dumrajak tanpa larapan Yai Semar aku sing prapta Kakang Semar aja kaget sing manahipun ing abdipun Semar. Tiyang agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun, Den. Yo. Kakang Semar tansah pina ing ngene kawidadan ing sami kula praptaku. Adoh saka rubeda. Aku ngaturake pudyasawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi. Ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh to. Ndara Baladewa bukti kula kunjung nggih Den, ndara tiyang agung. Ya nulo garing katampa pangestu tampanana. Nun nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun mandura bukti kula katur nggih Den. Ya, Petruk kanthong bolong tak tampa pangestu tampanana. Oh nggih, kula pun dienggo jimat paripe. Ndara Baladewa bukti kula katur nggih Den. Ya, Bagong. Tak tampa pangestu tampanana, Bagong. Ning sing ngarep kula mendi? Yo melu cepet iki lho. Aku nolih omong cepet banget ya ini rata imbangi aku ki biasanya alon-alon ya kono kok cepet iya wah Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel anggih wigatosipun menopo jejeripun tiang agung mesinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel cukup panjenengan utusan Ayoko Mandura nimbali dateng kula dan supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kroyo-royo rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Isawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep ngurip. Ngerti lamun wis ana telung sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati mongko madal saring usada
wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para brahmana winasesewa sugata menyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene katindakake gagar wigartan antuk karya nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura sinengga aku sewijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh Kakang Seman, Mandura geger ngendi di papan padha untran-untran, ngendi di papan padha unjuk rasa. Mergo ora nrimake nggonku ora bisa nyirep marang pakeblik ing tumama nang praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wancing ingkang tak temtokake, aku nglakoni prihatin. Kanthi srana sari narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nalika semana ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa supaya aku sowan marang Karang Kedempel nyuwun biantuning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawuhan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau. Rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang ngersani Kakang Nayantaka. Nggih, mboten apa-napa, mboten apa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning praja Mandura ngene ketaman Pegebluk, kula mboten apa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawuhan minggah gunung. Nadyan kula kadhawuhan jegur segara, kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawuhan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali, luwe-luwe penggalimu ora pingget mergo aturing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggeting ati, wis tatas runtang ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gelo, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula. Ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene kelas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh, Semar kapureh napa? Aja lara ati aku tak matur marang sane iki Ayana Yantaka. Nggih, mangendika. Mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ing dak tampa. Nalika semana metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong kowe kula purun mawon terus sakniki kula